Lah dalah. Sik. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Wis marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun bujer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren leku banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Enak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Soale kan barang dolopi ming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas kelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jero banyu kok mboten iso keplebeken saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Arang pakaryan biyen e. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong.
Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita engko ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagongnya loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula. Pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Kula ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu. Pambukaning warana. Bagongan lemet tenteng kleru. Wush. Kula wujud napa Ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Padha nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Apa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung ora ana nggih, Pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya.